wabarakatuh. Tepangaken nami kula Almira Rani Yandur Iza, kula saking kelas dosa pemasaran kalih. Kula absen kalih. Teng mriki kula badhe mendeskripsiake tentang makanan asli Kudus, yaiku lentok Tanjung. Lentok Tanjung inggih menika salah satunggalipun dhaharan asli Kudus, Kota Kretek. Lentok Tanjung dipun suguhake ngagem godhong gedhang. Lentok Tanjung gadah raos ingkang khas inggih menika raos manis, gurih, lan pedes. Lentok Tanjung biasanipun dipun damel saking lontong, lodeh gori, lan tahu. Biasanipun ditambahi sate ndok puyuh. Biasanipun lentok Tanjung disade ing tlatah Desa Tanjung Karang. Cukup semanten kula mendeskripsiake tentang lentok Tanjung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.